sumingkira kasmaran ya sumingkir mancing swasana tentrem satu sabda tumanem wiwit sajane tekan arsa sunat kahira sukang asa bambang benang lumayan muga ngayomana mring panjenenganing Sunata Astina. Mangke bapa penemban Durna paman Harisuman. Dika kekalih minangka sesepuh bini sepuh pengayomanipun Duryudana. Kalenggan samangke kula namung badhe nyuwun dawuh saking dika kalih paman semuni dalah bapa Durna. Nuwun sewu nggih, Nek Prabu Suryodana. Semu beneh lan adat saben kalenggan samangke semunipun anak Prabu Duryodana kadidene wong bingung kaya dene wong linglung. Ingkang dipun penggalih menika menapa swawi kula aturi paring dawuh. Kang Bapa Sokalima kang Bapa Durna mung ngengklungaken jangga. Ilingaken karna nggih. Nok nuli nggih nggih. Semanten ugi keng pamaning kepatihan kula pun Haryasuman nyadong dawuh suwawi anak Prabu Duryodana babar medhar ingkang dados lekas paduka anak Prabu Suryodana. Prasajan Dewala gimbolaning rasa ingkang jalari jebeg-bebeg jroning manah mung perkara Ponco hari kepengker
hari kepengker kula ngambah jroning alam pasupenan. Anak Prabu Duryudana nyupena menapa? Mung bab impen kemawon kok jalari bingung. Sampun samestinipun tiyang gesang wonten ngarcapada menika ngambah ing alam pasupenan utawi pangimpen. Jroning alam pangimpen kaya-kaya langit Ngastina menika wonten mawewu lintang ingkang sumunar cahyanipun. Dangu sangsayaning dangu sunare lintang kula blereng netra. Monggo nyatanipun wanci gagat bangun injing. Lintang kula kadidene seratan dewa negari kalamunta kawaos kamulyan sejati. Eloke malih bapa Pemban Kados pundi nggih? Icale lintang ingkang maewu-ewu kula wau wonten wewayangane Petruk kantong bolong menika werdine napa impen kula. Astina Maha Prabu Duryudana ngandikan ira winering semu lole sumono le duning dungul wana dadi alasan dadi wana dugrok manyar-manyar alhamdulillah. Menika pralambang ingkang sae lumantar impen paduka nggih ampun bingung ampun susah ampun linglung. Menika pangimpen ingkang sae Leres. Mila dika kekalih kula rawuhaken kula namung badhe nyuwun dawuh Bapak Pemban. Werdine impen kula menika menapa? Dik Pate, Kakang Durna nyadong dawuh. anak Prabu Duryudana nyupena lamun to ing langit Ngastina menika wonten mawewu lintang ingkang sumunar cahyanipun blengi netra. Dangu sangsayaning dangu kadi seratan dewa negari ingkang kawas kamulyan sejati. Nggih. Manut sampean napa, Dik Patih? Manut pamanggih kula anak Prabu Suyudana badhe antuk kamulyan, antuk kabagian lair lan batinipun. Cocok. Jumbuh kelawan sasmitaning dewa ingkang kula tampi kok nggih. Nuwun sewu, anak Prabu Duryudana le nyupena menika dinten menapa? Gangsal dinten kepengker. Seminggu kepungkur kula pun ngimpi persis kaya ngoten niku. Kakang Durna senengane kok tiru-tiru. Ora teges aku iki tiru-tiru iki ora Dik Patih. Ing kasunyatane kaya ngono 7 dina kepungkur. Aku ya antuk sasmitaning dewa. Lintang pralambanging kanugrahan. Wondene kaya seratan dewa negari yen diwaca kamulyan sejati menika pranyata nak Prabu Duryudana badhe kasembatan gayuh kanugrahan wahyu ingkang sinebut wahyu kamulyan sejati. Menika pun mboten iso diselaki, pun mboten iso diindani. Menawi mekaten kula badhe nampi kanugrahan wahyu kamulyan sejati. Leres. Menika impen sing cetha mboten usah dimaknani napa-napa, pun mboten gampang menika gampang menika. Kakang Penemban Durna, Dik Patih pripun? babar pisan kula nyuwun senjata pitulungan ngados pundi supados wahyu kamulyan sejati menika tinampi anak Prabu Duryudana. Menika sasmita cetha mboten dangu mangke anak Prabu Duryudana nampi wahyu kamulyan sejati Dik Patih. Nanging Bapak Penemban Kados pundi? Icale seratan dewa negari dumadan wonten wewayangane Petruk kantong bolong menika ingkang ganjel jroning lala. Lole. Ndok bleguduk manyar-manyar. Lah kok Petruk bareng melu ngimpeni angger Duryudana Dik Patih. Lah niki lho.
niki impen sing rada ganjil ing ngatasi anak Prabu Duryudana badhe antuk kanugrahan wahyu kamulyan. Lah dadak enten perlambange Petruk. Nun sewu Kakang Durna. Pripun? Kakang Durna minangka sesepuh minangka pujangga kedahipun saged paring dawuh menika sasmitane napa kok metu Petruk. Nika sasmitane badhe metu 10:08 Dewaten. 10:08. Nggih. Mergo Petruk niku senengane 10:08 ngoten. 10:08 niku saka angka 1 0 kalih 8 nek digunggung niku jumlahe 9 ngoten. 9. 9. 9 niku pralambange sae. Nika angka wijaya niku 9. Angka sing unggul leres. Niku angka sing menangan. Kamulyan niku sampun cetok. Dados. Ning nggih Petruk niku kudu di petani langkung rumiyin. Napa Petruk niku enten tumone kok dipetani. Nun sewu. Tegese niki sasmitane Angger Duryudana niki ampun dimpangan mentah. Ngoten. Manut pamanggihipun Bapak Durna. Wonten wayangane Petruk jroning pangimpen kula menika wedine napa? Menika sasmita cetha. Petruk niku nadyan para kawula-kawulane derajate mung sak batur, derajate mung sak Panakawan. Ngoten. Ning dikaya ngapa lan kepiye wae Petruk niku anake Semar. Semar niku dewa Bathara Ismaya. Ngoten. Mbok menawi lho, Nggih. Nun sewu. Anak Prabu Duryudana saged nampi wahyu kamulyan sejati yen ditumbali nyawane Petruk. Menika sampun cetha. Kadyatri sangga pirang rungang kol himpet-himpet Lelenging priya manglu mangungkung yanduhan emang lelena tanpa kahanin ya jagat diwa Bathara pangestu ngoro jagat Paman Ujung Paman Durna Wonten Jawa. mboten nyono mboten legiwa kula badhe antuk kanugrahan wahyu kamulyan sejati ngangge tumbal nyawane Petruk. Leres. Menawi sawetahipun reka daya kados pundi supados Petruk sembodo diboyong ing Ngastina Tugel kulune kula pasrahke Bapak Durna. Nun sewu ampun kula. Durna ni jejere wong tuwa lah kok kon mateni wong liya niku mboten saged ngeten. Niku tugase Adipatih Haryasuman. Lah kok terus dipasrahke kula. Nun sewu Adipatih sampeyan teng Astina niku jejere dadi napa? Lho kula niku dadi patih. Tegese patih? Patih niku Rangkanata, Wakile ratu. nggih. Nek ratune duwe sedya supaya Petruk tekan mriki kudu dadi tumbal amrih wahyu kamulyan sejati niku tinampi anak Prabu Duryudana mestinipun sampeyan mboten saged endo. Kakang Durna, Pripun, Dik? kula niku nggih wong tuwa nggih nganggo ngilmu titen. Sing sampeyan titeni namane? Makaping-kaping Kurawa menika ngreka daya budidaya mejahi Panakawan. Nadyan to mung sak Petruk menika Kurawa sampun nate badhe mateni Petruk ning ora entuk gawe gagar wigar tanpa karya. Kakang Durna kula sampun nyepelekke Petruk nadyan to mung sak dagelan ning Petruk niku nate dadi ratu lho. Napa nggih? Diaturi kok ora percaya. Sampun nate wonten lakon Petruk dadi ratu. Tapi napa nate enten lakon Durna dadi ratu? Nggih mengki kula gaweke. Wong mikir panyuwunan lakon kamulyan iki pun kula mumet ndas kula. Ampun bingung.
niki patine Petruk sak putuhe kula pasrahke Kakang Durna awit kula niku sampun makaping-kaping ngreka daya budidaya nyekel Petruk niku angele ranjamak wonge lunyu wonge lecet Petruk niku kaya-kaya seret nyawane oh ngaten nggih nggih malah kepala kula pasrahaken Kakang Durna kewala ampun kuwatir ampun Mas Semlang tujune ngestina niku enten Pendhita Durna ngoten anak Prabu Suyudana ampun bingung ampun Mas Semlang galih perkara Petruk mungkin kula nyanggule cara caranipun kados pundi digoleki sing diwedeni Petruk niku sinten ngoten ngoten yen pancen Kurawa teka makaping-kaping wonten pecuk-pecukilan gagar-wigar ora entuk gawe gitu kan niki kudu nabok nyilih tangan leres kersanipun bobo peremban Petruk niku sing diwedeni mung para Pandhawa ngoten bendara-bendarane yen Petruk diperintah karo bendarane mesti manut ngoten Kakang Durna Dik Patih pripun yen mekaten Kakang Durna badhe paring dawuh kalian sinten murid kula sing kula tresnani Arjuna Dede Dik Patih dudu nek Arjuna niku saka Lamangsa diperintah niku mbangkang bantah Mantrasi niku Janaka murid kula niku keminter gemagus lajeng sinten murid kula Werkudara nggih Bratasena merga Bratasena Werkudara niku duwe utang budi kalian kula mang nonton sejarah Bratasena iso ketemu kelawan Ruci Bathara niku lantaran Begawan Durna nantaran kula ora mokal lamun ta Werkudara niku kula perintah mesti manut Werkudara Petruk boyong rene mesti sendika ngestoke dawuh ngoten menawi mekaten Kakang Durna badhe jumangkah ing Jodipati mboten sisah Dik Patih wong kula niku Pendhita Linuwe kok dadak jumangkah lunga saka ngenggon ngoten caranipun matek aji pameling niku aji napa oh aji pameling niku nekake wong liya tanpa jumangkah tanpa ngadeg saka ngenggon niku sing diarani aji pameling ngoten nggih Kakang Durna saged Kakang Durna saged insyaallah kula pun mboten suwe ta ngecake aji pameling kaya ngoten niku menawi mekaten bobo perempuan badhe ngrawakaken kadang kula Werkudara mapan wonten ngastil nggih sedaya kemawon ingkang sami rawuh kula nyuda pangestunipun kula badhe matek aji pameling mugi-mugi menapa ingkang kula sedya kasembatan ya mbok sing cetha ampun ganggu jenenge metek mantra kok dirone-rone mawon ndonga kok diganggu lah kula niku mboten pati krungu mboten perlu kula rungokke Dik Patih ngoten wonten ngaji saban bayine Werkudara ngedeng suwi sampean niku cerewet mawon kula suwun semati kok dadak dijawil bakal kula keri kok suwi sabar nggih lungguh kene ora pati jenak nun sewu nggih kepareng mampat wonten mriki nggih nyawon sewu nang mriki diganggu patih elek sengune Waalaikumsalam dengan simpan sampai begini hujan ngedeng selar abang main itu
Ajiku lagi pameling tak meling tak melingi kok ora teko-teko. Aku darah ratang sena. Rata senang muridku ya tak enteni ana ngestina kene kabar.